Mas apa wis lali slirane sepeda kali kaula sarembungan keluarga besar Setya Wijaya Saputra aturaken sebaduan pangestunipun dumateng kanca-kanca seni Kibalaya keperekat sambut ngarsa rawuh ingkang dalu menika kaula sakeluarga ngaturaken sekap pidharan sukha aden san dua wis mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku satya tampa kangenku kangenmu bali eling nalika iku sapi rasane waktu mbiyen ucap dhewe ngelangot terus eling kancane zaman semono yen dolan rame-rame kuyup rukun seneng atine Mas gelang alit ali-ali sandule kaku tampa kangen iki prasasat mimpi durung buta bali rasa kangen wis bisa mari sapi rasane waktu biyen ucul dhewe ngelangut terus eling kancane zaman semono yen dolan rame-rame kuyup rukun seneng atine Mas gelang alit ali-ali sandule kaku tampa kangen iki prasasat mimpi durung buta tangi rasa kangen wis bisa mari